hati, renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani. Ibu, bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, mari kita ambil saat hening sejenak. Tuhan tak mengindahkan nasibmu. Mengapa engkau berkeluh kesah? Seolah Tuhan tak mengindahkan hakmu. Angkat hati, pandanglah karya Tuhan, arahkanlah matamu dan lihatlah. Angkat hati, pandanglah karya Tuhan, tidakkah engkau tahu dan tidakkah engkau dengar? Ia datang dengan kekuatan tangannya. Bahagia seorang yang menanti Saat hening selesai. Aku melayangkan mataku ke gunung-gunung. Dari manakah akan datang pertolonganku? Pertolonganku ialah dari Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kami dan Tuhan Yesus ada pada kami. Amin. Mari kita menyanyikan untuk menyiapkan diri menyambut sabda Tuhan. Betapa aku mencintai segala yang telah terjadi.
Ibu, Bapak, Saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, mari kita perhatikan di 3 Yohanes pasal 1 ayat 1 sampai 11. Dari penetua kepada Gayus yang kekasih, yang kukasihi dalam kebenaran. Saudaraku yang kekasih, aku berdoa semoga engkau baik-baik dan sehat-sehat saja dalam segala sesuatu, sama seperti jiwamu baik-baik saja. Sebab aku sangat bersuka cita ketika beberapa saudara datang dan memberi kesaksian tentang hidupmu dalam kebenaran. Sebab memang engkau hidup dalam kebenaran. Bagiku tidak ada sukacita yang lebih besar daripada mendengar bahwa anak-anakku hidup dalam kebenaran. Saudaraku yang kekasih, engkau bertindak sebagai orang percaya, di mana engkau berbuat segala sesuatu untuk saudara-saudara, sekalipun mereka adalah orang-orang asing. Mereka telah memberi kesaksian di hadapan jemaat tentang kasih-Mu. Baik benar perbuatanmu, jikalau engkau menolong mereka dalam perjalanan mereka dengan suatu cara yang berkenan kepada Allah. Sebab karena namanya mereka telah berangkat dengan tidak menerima sesuatu pun dari orang-orang yang tidak mengenal Allah. Kita wajib menerima orang-orang yang demikian, supaya kita boleh mengambil bagian dalam pekerjaan mereka untuk kebenaran. Aku telah menulis sedikit kepada jemaat, tetapi Diotrefes yang ingin menjadi orang terkemuka di antara mereka tidak mau mengakui kami. Karena itu apabila aku datang, aku akan meminta perhatian atas segala perbuatan yang telah dilakukannya. Sebab ia melontarkan kata-kata yang kasar terhadap kami dan belum merasa puas dengan itu. Ia sendiri bukan saja tidak mau menerima saudara-saudara yang datang, tetapi juga mencegah orang-orang yang mau menerima mereka dan mengucilkan orang-orang itu dari jemaat. Saudaraku yang kekasih, janganlah meniru yang jahat, melainkan yang baik. Barang siapa berbuat baik, ia berasal dari Allah. Tetapi barang siapa berbuat jahat, ia tidak pernah melihat Allah. Diotrefes menjadi renungan kita saat ini. Ibu, Bapak, Saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, wajar jika Yohanes marah kepada Diotrefes atas tindak tanduknya yang brutal itu. Alasan-alasan Alkitabiah yang membenarkan pengucilan dari gereja setempat ialah karena menganut ajaran palsu atau karena suatu perbuatan skandal. Sukar mengetahui cara Diotrefes memperoleh kekuasaan pribadi yang demikian besar, sehingga memungkinkan tindakannya itu terjadi. Pasti telah terjadi sesuatu yang tidak beres dalam gereja apabila satu orang dapat bertindak semena-mena seperti Diotrefes. Dengan salah satu cara, ia berhasil menjadi satu-satunya orang yang mempunyai otoritas dalam gerejanya. Ibu, Bapak, Saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, ia senang memakai kekuasaan. Siapa di antara kita tidak demikian? Ia menyalahgunakan kekuasaannya. Siapa di antara kita tidak demikian? Seandainya tidak mendapat masukan dari teman-teman sesama Kristen, jika Diotrefes hidup dalam suatu persekutuan dengan saudara-saudaranya yang seiman, ia pasti akan terhindar dari perbuatan-perbuatannya yang tidak Kristiani itu. Persekutuan adalah penangkis malapetaka yang dikaruniakan Tuhan kepada kita. Amin. Mari kita masuk dalam saat hening.
saat ini selesai. Ibu, bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, semoga kita manunggalaken sedya wonten ing salebeting pandonga. Gusti Allah Rama kasuwargan ngaturaken gunging panuwun awit kababaring sabda pangandika paduka saestu dados pangatak lan pamberek wonten ing lampah gesang kapitadosan pangajeng-ajeng katresnan lan pangucap syukur. Kasagedna kawula estu-estu nglampahi menapa ingkang dados pitedah paduka menika. Gusti Allah Rama kasuwargan ing wekdal mirungan menika sesarengan nyarengi kapitadosan lan pangajeng-ajeng umat kagungan paduka kala ndedonga tumrap pulihing jagat bangsa Indonesia, kita Salatiga lan kita sak kiwa tengenipun saking pandemi virus corona. Upaya-upaya serius pemerintah anggenipun ngawontenaken vaksin, anggenipun ngawontenaken obat-obatan menapa dene pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat, penegakan disiplin protokol kesehatan menika dados perangan-perangan ingkang sae. Mila kawula minangka perangan masyarakat bisa saged merespon sacara positif instruksi-instruksi, anjuran-anjuran, petunjuk-petunjuk ingkang katedahaken. Murih sedayanipun saged sehat wilujeng. Mekaten ugi do Gusti kawontenaning bangsa Indonesia ing bencana sanesipun bencana alam menapa dene bencana sosial kemanusiaan tentu dados kaprihatosan kawula sami. Ing boten namung cekap prihatos menika kedah cacut taliwondo mujudaken sih tresna paring pangenteng-enteng paring pitulungan dumateng para sedherek ingkang nembe betahaken pitulungan menika. Saya lumantar pandonga, saya lumantar daya menapa dene dana ingkang sami kawula wujudaken. Gusti ingkang ngatak berkah kawula sami matemah estu-estu saged mujudaken sih pitulungan menika tan benten-bentenaken. Ait kawula sami ngraosaken bilih sedherek-sedherek menika ugi setunggal bangsa Indonesia. Mekaten ugi gesanging gereja Pasaman Paduka ing saling jagat mirunggan GKJ Salatiga Timur ing wilayah menapa dene Pepantan Nyamat anggenipun mangun gesang sesarengan membangun keintiman dengan Tuhan, kehangatan persaudaraan lan kepedulian dengan sesama. Gusti paring panganti berkah matemah saestu mawujud. Mirugan ugi para pelados paduka ing peladosan pradataning pasamuan, komisi, kepanitiaan, tim, pengurus wilayah menapa dene Pepantan, tenaga administrasi, pekarya. Gusti tansah paring berkah panganti matemah saged ngayahi ayan peladosanipun kanthi suka bingah lan kebak panuwun. Gusti tansah tambah-tambah kesagetan, kawicaksanan, kepinteran, mulih saged ngayahi jijiban peparing paduka kanthi temen lan sembodo. Gesang pribadinipun menapa dene brayat para pelados paduka menika tansah paduka kanthi lan berkah. Mekaten ugi ayahan peladosan gereja ingkang maujud ing pemeliharaan lan kesaksian. Gusti tansah paring berkah panganti matemah lumantar wujud-wujud menika ateking gereja mawujud nyata. Mirugan ugi gesanging umat Pasaman Paduka ing sadengah bot repot wonten ing gesang paduka tansah cawe-cawe lan paring pitulung. Mirugan brayat-brayat Kristen ing GKJ Salatiga Timur tansah paduka paring atut rukun sih sinihan setunggal-setunggalipun matemah dados brayat ingkang harmonis, dados tepo palupi tulodo ing pundi paduka papanaken brayat-brayat Kristen menika. Mirugan anggenipun sami makarya nyambut damel Gusti berkahi matemah saestu ndatengaken kacekapaning rejeki kangge sangu kelampah gesang menapa dene kula entah didik bimbing para larenipun. Mirugan para lare ingkang tasih sami sinau Gusti paring kepinteran temen teliti mulih suasana kawontenan sekolah daring tetap semangat lan pranata masa depanipun mireng titi wancinipun ugi saged sami gayuh menapa ingkang dados cita-citanipun.
Para anem manginipun tan kendhat ndedonga berusaha manggihaken judul nampi pedamelan ngrampungaken studi. Gusti paring berkah panganti matemanu ing dados idam-idamanipun Gusti ingkang paring. Murugan ugi para kasepuhan Adi Yuswa ing Kawetan Raga ingkang winates ringkih Gusti paring kawelasan tentrem rahayu saka bingah mila tepi saking lokro lan semplah. Mekaten ugi para sedherek ingkang nembe nandhang raga saengkang dirawat wonten ing dalem menapa dening rumah sakit. Gusti paring tentrem rahayu lan suka bingah mila enggal-enggal kaparingan pulih kesehatan. Para dokter juru medis ingkang ngrawat Gusti paring kepinteran kawicaksanan utawa saged mendiagnosa penyakitipun kanthi tepat, paring perawatan lan obat-obatan kanthi tepat. Katresnan menapa dene kawigatosan brayat mekaten ugi pandonga kawigatosan kawula sami napa tunggil patunggilan dados pangatak pambrek para sedherek ingkang nandhang raga menika manggihaken puling kegiatan kesarasan. Murugan ugi para sedherek ingkang nembe rempu semplah sedih klokro bingung ngadepi gesang awit kawontenan jaman sakmenika Gusti ingkang paring tentrem rahayu saka bingah mula enggal-enggal kabar kapulihaken malih. Murugan ingkang wonten permasalahan pergumulan ing sesambetan antawisipun suami istri yang sepuh lare mantu maratuwa Gusti ingkang paring berkah umure saged aturukun sesinian malih. Gusti paduka pirsa lan mireng sadengah panuwun lan panyuwunan ingkang pribadi mboko pribadi kawulaaken sedherepun kawula pasrahaken wonten ngarsa paduka ingkang kebak kawicaksanan lan keadilan. Sedherepun kawula suwun wonten ngarsa dalem Gusti Yesus Kristus ingkang sampun mucal kawula donga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken, kraton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kalampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kalau mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika. So paduka mugi ngapunten kalepatan kawula, kados dene kawula inggih ngapunteni tiyang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng panggoda, nanging mugi sami paduka walaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton, so wisesa tuwin kamulyan ing saklami-laminipun. Amin. Ibu bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, mari kita arahkan hati kehidupan kita untuk menerima berkat Tuhan. Tuhan memberkati kami dan melindungi kami. Tuhan menyinari kami dengan wajah-Nya dan memberi kami kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepada kami dan memberi kami damai sejahtera hari ini sampai Tuhan Yesus datang. Amin. Angkat hati, renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani.